alamin enten ayatipun Allah sing jelas-jelas dilarang dateng Allah. Tapi umum kula kalih panjenengan termasuk tiang sing gadah warung-warung niku malah ngelaksanakaken. Nggih. Enten ayatipun Allah pun jelas dilarang dateng Allah. Tapi enten rahasiae Allah ten mriku. Allah Ar-Rahman Ar-Rahim. Ojo urusan ambek bank. Bank titil cara duwe basa dhewe waktu niku kula bingung. Indonesia Raya ya. Napa Indonesia Raya? Kok pikir nggih urusan negara. Nggih negara rumah tangga rupane tapi kersane mboten kados ngoten. Kula blak-blakan mawon. Nggih. Niku diharamaken ten ayate Allah. Gak oleh. Nggih, tapi jelas niku Allah gadai ayat lain nggih andat tuwa niku Ar-Rahman Rahim. Moga panjenengan ngampil ten mriku. Teng Bang Titil niku nggih. Lek panjenengan boten kepepet, enggak panjenengan gadah boten kira ana urusan kalian bang-bang niku. Tapi panjenengan kepepet nggih butuhe rumah tangga, nggih butuhe dagangan niku wau nggih. Nggih tetep Allah muga-muga panjenengan nggih di ngapura. Lah napa Bang Titil niki tasik saged manfaat saling ibaratnya cara akal dugi ten warung mriku pinten sing ditagih. Ayo pinten? Nggih. Kalian tiange sing ten mriku minum, kopi, jajan, tumbas rokok. Niki kewelasanipun Allah, tapi nggih kula mboten halalaken mboten. Nggih. Lah niki panjenengan mendhet. Padahal sing diparani gak lebih dari misalnya 20 atau 15.000. Tapi dhek ning mriku dugiten panjenengan nageni ku wau. Mangan jajane lebih dugi sing ditagih. Tasik saling manfaate. Nggih muga-muga panjenengan iki lek pun ngerti ilmune nggih dilampahi mawon sisa-sisa wingenane nika. Kedepane niki mugi Allah maringi panjenengan ekonomi sing mboten urusan sampai ngoten-ngoten meniku. Dadose kula niki mboten ngaramaken tapi enten ayate Allah sing haram, tapi enten ayate Allah sing Ar-Rahman Rahim. Ditingali cara keimanan padha manfaate. Panjenengan nggih saged napa ngirangi beban pikirane panjenengan masalah ekonomi nggih melalui CE. Ngoten nggih. Lah niki sik kula nggih mboten alalaken lho nggih. Mugi-mugi Allah maringi sampean Ar-Rahman Ar-Rahim. Tapi wonten sing boten saged nika niki ayate Allah didamel termasuk Ar-Rahman Rahim, rentenir. Nggih niku rentenir. Panjenengan ngampil yatra ten griya. Nggih kula mawon nggih kula ngampil yatra ten tiyang rentenir. Mboten enten manfaate. Malah beranak kena gak iso mbayar omahku di pek. Lek cara basa guyonane niku goleki anake ngoten, goleki anake wong anake ana omah. Ngoten. Termasuk kula asal ilmu niki nggih ten pasar. Lho iku lak kancaku wedok, lha apa ning pasar ngene-ngene. Oh iku goleki anake Mas ngono. Lah niku anake sapa wong iku gak duwe anak ngene. Ternyata goleki duwe anakane. Lah niki kula di pasar asal ilmu kata. Mboten sing jare wong-wong niku Mas Irul, emas iku gak dodolan nang pasar sapa pasar, paling ngeterno keculno tuyule jare innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Maka menika Mbak Lisa kula sakniki dateng Allah pun diparingi asal ijazah berarti kula lulus mboten lebet pasar. Alhamdulillah nggih niku Mbak Lisa dadi sik jelas sik enten manfaate sing ngajeng niku wau lah sing mburi mboten enten manfaate blas. Krana nggih tiyane mboten tahu teng warunge sampean, mboten tahu ngombe kopi, mboten tahu ngombe napa, tapi lek ancen sampean mboten tahu bayar, digoleki temenan diparani nang warunge.
diseneni disentak-sentak nggih. Lah niku ora gak iso bayar anakane ngene saiki anakane dadi mboke. Mboke tak simpen ngene omahmu pira regane tak sita. Lah niku atas-atas panjenengan dadose enten sing saged nggih secara akal keimanan iki dhateng Allah diparingi walaupun enten ayat liya sing boten angsal kula diparingi Ar-Rahman Rahim meniku nggih kula mboten halalaken mboten haramaken sing kula ucap niki nggih perintahe Allah mugia sedanten jamaaten mriki lepas duki hutang napa mawon nggih termasuk kula amin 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 ya rabbal alamin al-fatihah. Jam pinten Mas Baik?